Yana satriya muda dadane murup sak tebah malang kadak ana ing madyaning lepat kepanasan sapa kowe jagoning para dewa aranku tetuku ya Gatut Kaca kowe kaya barongan jenengmu sapa Nalendra saka ing eling wesi ya iki sing tetenger Prabu Kalaprajana le aku janjane ngeman karo ganteng mulai aku ngeman karo kebagusanmu kowe dadi jagoning dewa yektine mung diarep digawe tumbal karo para dewa mangsa bisa kowe menang tanding lawan Prabu Kalaprajana Balio aku gelem bali lamun bisa nyangking ndasmu wah piye parat kelawak gablak limpamu le mati gua Buta Pandhawa tata gati saya Indriyaksa Sara Maruta ora dalah kaya ngenteni sileming pawuh gabus kumambanging watu item Bukula Narada yen pancen dewa wis teluk ndi Betari Suprabaka sek meneng wis ngerti ya sing ibu? Iya
Iki Jabang Tetuka. Anake Werkudara karo Arimbi. Iki jagoning dewa. Kowe iso mateni bocah iki cetha boyongan Suprapa. Wah, trembelane. Druhun temenan. Kowe wong golek gawean iki. Menang ora kondang, kalah aku mesti wirang. Kowe ngenyek karo aku. Tak kletak ora dadi slilit. Oh. Isik empuk mbun-bunane. Wah, kebangetan kowe iki. Ya kalah ning ora ngene iki carane. Delok li tak gaglak. Anake sapa? Wah. Wangune bapake ora trima. Kok ya nalar. Upama aku duwe anak agek cemlewo ngono kuwi mesti aku ya muring. Awang gek ben enek bocah ganggu putuku tak sampluk ndase. Ya, kowe nyambat wong kono-kono apa aku wedi kowe. Wah, gilane men. Wah. Malah kaya didadah. Bocah sakmono kok lucu men. Wah. Dikendangi karo bapakne. Wah, tok kintrong-kintrong dino tak blang-blang. Wah. Kokok bathukmu kuwi. Lah kene kok gokak-gokok kowe. Ndang tak kletak kene.
Iya, iya. Wah, kaya watu atose. Ora sudi kowe mung ngakali aku ben mulih. Salinono aja bayi cek empuk kene. Dening utamaning nata berbudi bawa laksana lere budi mangkono Pramayadi wonten dawuh Pukulun kowe ngerti siapa sing tak gawe iki ya padukung beto tiang tesih abrit. Iya. Iki Jabang tetuku anak esi Werkudara. Keparingipun kados pundi Pukulun? Kahyangan geger. Kowe ngerti dhewe, lawang Seloma tangkep saiki wis ditutup. Merga kridane simpatis Ki Putantra. Nun inggih Pukulun. Kowe sing dadi pandhening dewa. Kowe kulino gawe gaman ana ing Mega Malang. Lan ana ing Kawah Candra Dimuka. Inggih lajeng keparipun kados pundi Pukulun? Jabang tutuko iki tak pasrahke marang jeneng sira. Biar dayamu Ramayadi. Sewu cara tindakana gawen jejinen supaya bayi iki bisa dadi sentosa dada baune. Ora mung iku, uga dadaren jiwa ragane. Merga iki bakal dari jagoning para Jawata. Semplungna jenengan ana ing majaning Kawah Candra Dimuka. Dewa liyane Bima ngiseni pusaka kanggo nambah kekuatane si Jabang tetuko iki. Ngestuaken dawuh Pukulun. Soroting tandang tumulung hamajan jroning pasarean nani watana ramu-ramu
Kemelun. Kocap kacarito nalika semono gumrubut gumuruh kaya Gundala Sasra suarane gumlebet umek mawalikan kawah Candra Dimuka awis tinggal mumpal sinartan dahana ing Gumelun sumundul kaya bisa ngrabas langit sapitu murut mangalap-alap empet sibletopo panase pitung panas genine Marjawata sang ya para Jawata Durandara wis manunggal tekati limping Parasu Candrasa tombak keris panas Gada Bindi Balu piling wis manjing jroning kawah Candra Dimuka kajer dadi embet pungkasane nenggih Sang Hyang Jinata paring pusaka wujudipun busana kadewatan kacemplungaken aning madyaning kawah Candra Dimuka kecelap maweh Prabawa sumunar nerahi sinartan mantram sakti yayah den dusi banyu gage santosa keker otot bawane cabang tuwa Rikata sangka kota kinon Mabakar Kosruta Kakabira Kresna Sakarta Manohor Muji Sakti Nira Muji Sakti Nira
Mati gue, Gatut. Hot. Tanganku ada. Barat dak kuning ewok ini mercari hati gua. Putra Pandhawa tata kati wisaya Indriyaksa sara maruta Bawana bana marakana ladalah iki ana satriya muda dadane murup sak tebah malang kadak ana ing madyaning lepat kepanasan sapa kowe jagoning para dewa aranku tetuku ya Gatotkaca kowe kaya barongan jenengmu sapa Nalendra saka ing eling wesi ya iki sing tetenger Prabu Kalaprajana le aku janjane ngeman karo ganteng le aku ngeman karo kebagusanmu kowe dadi jagoning dewa yektine mung diarep digawe tumbal karo para dewa mongso bisa kowe menang tanding lawan
Prabu Kalaprajana. Balio, aku gelem bali lamun bisa nyangking ndasmu. Wah, piye? Parat. Kelak gablak limpamu le. Mati gua. Waduh, mati aku. Waduh, mati aku. Dieng lunga pasar dieng
dan sembah miring ulun kapur-puri samur bengrat Surya Chandra sahananing kang sahananing kang Raya Wimbo Lemartana Saking kaneyaning talaga kadilangit mambang tang pasulan upamaneka para hapsari tumonton mring sang dwija kadya kewarjiwa wong ilahing awik namastu namasidam sadurunge titahulun sira Werkudara lan Siarimbi padha prayogakna kula nuwun inggih pukulun pangabekti kula katur wah ya kakek guru ya Yarimbi lan sira Werkudara sepisan maneh ulun nedha nrima marang jeneng sira dene anak ira si Tetuka wis bangkit ambing kaskarya aku nganti gumun setahun ya gene anakku saiki dadi dewasa kaya mengkene lan wis bisa manurah satru ning kayangan Jungkring Salaka kejawi menika Adi wonten kalih perkawis ingkang badhe kula suwunaken katrangan dateng Paduka Yayi mangke ndak Bathara Narada ditakoni wong pirang-pirang inggih Kakang Narada kados pundi sewisan sampun dipun damel dening Rama Yadi dipun godhog wonten Kawah Candra Dimuka lan para Jawata Durandara sami nglebetaken pusaka-pusaka pepethingan kangge njedi Jabang Tetuka kala wau inggih namung mumuning malah kula dene sampun diwasa lajeng dedel gayuh ngawiyat sumusuping Imantaka kenging menapa Tetuka kok sampun saged mabur Kakang mbok menawi kala wau Kakang Trada gipriksa bilih nalika menika ulun gegana lan ulun ngedalaken pangaribawa wong sawangsul tumuju dhateng telenging Yomaniloka. Liripun ingkang sepisan inggih menika Caping Basunanda ingkang angka kalih inggih menika Kotang Antakusuma wondene ingkang angka 3 inggih menika Kasut utawi Tarumpah Pada Katerma. Lho lajeng nalaripun dos pundi teka mekaten? Inggih Kakang inggih ingkang nami Caping Basunanda kala wau Tetuka menawi jawah
mboten kudanan menawi panas mboten kepanasan. Oh mekaten. Inggih. Lajeng Kotanantara Kusuma menika saged mabur tanpa lar utawi tanpa suwiwi, saged matik tanpa sutang. Oh mekaten dados menika ingkang marake saged mabur kala. Inggih. Lajeng kang ketiga kasut padha katerma menika tumpah lemek ing dramaan ingkang dumados saking walungsunganing Bathara Antaboga ingkang lungsungi saben 1000 taun sepisan. Katen ulun damel kados kasut padha katerma. Nadyan Gatotkaca menika gegana ngungkuli patrabakaning para pandhita luput tawa tawi tawar. Mboten badhe kewalet Kakang. Dalah. Oh mekaten dados sedanipun kala wau mijil saking kawal lajeng dedel gayung awiyet mekaten tadi. Inggih Kakang. Lah tasih wonten malih ingkang badhe kula suwunaken mrisa. Iya kados muni. Nalika tetuka kala wau tantangan kalian Prabu Percana engko pun ngaku jenenge Gatotkaca. Menika ingkang maringi sinten? Inggih Kakang, nalika kala wau ulun matek aji-aji ingkang aji-aji kala wau lajeng kula templekaken wonten ing karnanipun. Jam apa kuwi? Wong iki goleki dalan kok. Kowe iki tak warai ngono. Lajeng sasat ulun piyambak ingkang ngendika bilih tetuka menika kejawi nami tetuka ugi ulun paringi tetenger Gatotkaca. Lah dalah ngaten. Udara, anakmu jenenge Gatotkaca. Wah iya. Kejawi menika ulun ugi badhe mundhut putra Andanu tegesipun anak angkat ulun paringi tetenger Guru Handaya. Guru Handaya kula ugi maringi tetenger Raden Suryanarada. Mekaten Kakang. Wah, kula ngaturaken panuwunsa ngaturaken pangabekti dhateng Paduka Pukulun. Iya ya ulun Sang Hyang Jagatnata Giripati. Iya Bathara Guru lan Bathara Narada. Tolen ing wurinira yaiku wong tuamu ingkang ngukir jiwragamu lan kuwi mbokmu Arimbi. Lajeng kenging menapa saged ngasoraken sekipu kalian Pracana Yai? Nggih. Sareng dipun jedhi wonten ing kawah Candra Dimuka sak mangke saranduning badan Gatotkaca menika dumados saking sari patining wesi. Kejawi menika ugi tosan-tosan menapa dene tembaga lan sanes-sanesipun upaminipun ototipun Gatotkaca menika kawat, balungipun wesi, sungsumipun gegala. Nek bocah sakniki mboten mudeng gegala ki apa? Menapa Di? Gegala menika naminipun jabung. Jabung menika menapa? Jabung menika blendok utawi tlutuh ireng ingkang kangge ngeletaken. Oh, ngaten lho. Dadi sungsume gegala dene pliket banget. Nggih. Lajeng rambutipun kula aturi mbadhe rambute mesti bentrak. Sirahipun klontongan waja mripatipun Surya Kanta. Irung pangot tutukipun jepitan tembaga. Untune gir. Kupingipun irus gulu gligen pundak timbangan wesi, tangan pipa. Epek-epek wilan prunggu. Briji gunting dada blebekan swasa. Wetengipun drim. Bokongipun wajan anunipun ceret.
pupunipun klontrongan waja sikilipun bumbung kuningan belamakanipun pacul idune geni uyuhe adem sari lajeng menika dados prawira utami ya yes tanpa tanding ing jagat nika inggih Kakang Gatotkaca kula wonten dawuh sayektine besok mbuh kapan wancine sira bakal ulun tetepake dadi ratu ana ing kayangan Sewakanda Waru Binangun ora ketang mung sak umuring jagung mboten bojo-bojo kula kepengin dados ratu ning kayangan tubuh kulun tumrap Gatotkaca jiwaning satria ing saged dharma bekti ngunjukaken jiwa raga kula kangge tetambak ing kautaman nyingkiraken angkara gunging jagat kula namung tansah nderek kepareng paduka namung mboten pisan-pisan kula kepengin nguwaosi kayangan. Lah janono nggih iki kersane dewa ya. Merga saka gedhening lelabuhanira tumraping jagat iki. Lan maneh Gatotkaca hambeking satriya, hambeking ratu, uga hambeking senopati, uga hambeking prajurit kuwi ya mung padha utamane sepisan kudu hambek Mintraknyana angka loro Anggendrayana banjur bumi kapetak Hanjala Sutrapa dene Handana Loba liripun kados pundi pukulun Mintraknyana ora seneng dialem ora golek aleman prajurit iku Anggendrayana ora lorati yen to dipaido banjur bumi kapetak jero kanepsane ora gampang nesu banjur Hanjala Sutra alus budine nek omong orang larani atine wong cilik inggih pukulun banjur Handana Loba tansah menehi peparing kang sarta paring sabiyantu marang sapa wae nggih aku ngaturake panuwun marang kaki guru ing atase ngarep mawaku rada ora lila dene jabang tetuka kang isih abang didadekake jago tilemune bener kandhane kakek Narada ana nugraha ingkang tumrap anakku lanang iya kaki Werkudara samengko mangsa bodho kanggo sawetara wektu anakmu gawanen bali marang Mercapada besok tilemu gampang bakal wisudane si Gatotkaca ana ing kayangan Junggring Salaka nang aja pisan-pisan sira nagih janji ya nggih